pamintaku nimasito asih hatut runtuh tansah reruntungan awakmu ora pengen mlayu-mlayu mlaku-mlaku mrono loh kemayu kira ya mengke sing rada alus to Mas ya biasane ning omah blandong kayu ning kene yo ing sarina lan ngene tatan kenggang sarambut lamun atuh caketing ati yen cedatan zamulang sito asih ngopo to nduk kok awakmu bar lungguh ning kene aku mrene kok mlayu nyun cedhaki totok onggrok totok keroding wedi apa gila kudu wae ngelembing Pindo mimi amindono hayo ni mas bareng haratapi wajib sido asik perayangan Cahayu pun dawahke setya tuhu jumbuh kalian swasana katur para kaspan ki para among rawuh para panamitamu ngaturaken sugeng siang sugeng lenggahan kanthi raos ingkang merdika dhuwur. Aku kang setya satu Pangayo
sur. Enten. Pundi? Weh, cepat tanggap, sigera, semangat. Weh. Sing nyemantane jare Siska tukang ngarit ki yo ki lho sisur ki lho. Oh, yo kuwi mau. Ngawur ae. Tak critakne yo. Rumangsane rek kene tukang ngarit piye to iki? Blandong kayu. Ya Allah. Ning elek kaya ngene. Makasih lho ya, makasih ya, Toh. Makasih ya, Toh. Pesek kaya ngene tenan idolane ngendi nganti mengen aku. Iya, makasih lah, Toh. Aku bentanggapan ora karo Siska. Mbak Siska lho apa bojoku Siska ke aku ngono. Aku mono ya, aku tekokne, Mbak lah garwane pundi lha sinten garwa kula Mas Satim. Ya ampun mosok ireng dop kaya ngono bojoku. Oke. Mati ora. Ireng ra apa-apa. Lah sing penting duwe irung. Aku ora ndirung ora apa-apa. Sing penting ireng. Iya. Tenan. Iya, Nduk. Ya. Walolo Mokianto Matur sempanun swanipun saking Kula Waraga.